Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udan-udan adem, nop adem mboten Bu? Nyelempet anget nggih. Muga-muga udane udan rahmat niki. Nggih, salam sepindah malih sing jawabe kompak, pokoke sing seru, muga-muga napa sing marai dadi stres ilang kabeh. Oh kok nggih kathah sing amin sami stres napa nggih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu min qawlihi wa fi'lihi ila daris salam. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sahibi syafa'ah wa ala alihi wa sahbihi al-kiramil bararah wa tabi'ina wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Rabbi syurah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wonten pangarsanipun Bapak Kiai Rahmat Mubarak ingkang kawula hormati kawula takdimi. Wonten pangarsanipun Bapak Kiai Muhammad Nasihin ingkang kawula hormati. Wonten pangarsanipun Gus Abdul Wahid, Gus Hasan Munawir ingkang sedaya ugi kawula mulyakaken. Mboten kesupen Bapak Kades Candisari lan sedaya perangkatipun, Bapak Kadus Posong Candisari, ugi panjenengan sedaya hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken lan kawula dongaaken mugi-mugi panjenengan sedaya dipun rahmati dening Gusti Allah. Sepindah kawula dherekaken nginggahaken raos syukur dening Allah Subhanahu wa taala sing sampun paring rahmat lan nikmat, termasuk dinten menika panjenengan kersa tindak pengaosan. Tasih dipun paringi nikmate ngaos niku nggih suatu rizki sing luar biasa, mboten enten sing adol. Jenengan ajeng tenggene pasar golek teng mall, golek tenggene Mbak Mus nika Mbak Musti Kagol. Golek sing adol nikmate ngaji niku mboten enten. Pramila nikmat panjenengan tasih dipun paringi nikmat ngaos, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, nikmat panjang yuswa. Monggo sesarengan kawula dherekaken nginggahaken raos syukur dening Allah Subhanahu wa taala biqauli tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Muga-muga wasilah tahmid estu nikmate ditambah kathah. Duwite tambah kathah. Sing kagungan utang lunas. Oh, kathah sing utang jebule. Masyaallah. Lho mboten napa-napa pancen urip teng donya niku tulung tinulung, utang-utangan kan ngoten nggih. Ana sing utang poso, ana sing utang duit. Nek utang poso ya disarutang poso, nek utang duit ya disarutang. Mboten disarutang padu to? Mboten. Tapi wong dene mangsane nyarutang kok jebule jan urung duwe duit, ya sing ngutangi sabar. Nek gelem malah disedekahke, diikhlaske. Oh, nggih sak posong dutangi kabeh, diikhlaske kabeh, langsung entek duite. Shallu ala Nabi Muhammad. Para bapak ibu sedaya ingkang kala mulyakaken niki pengajian akhir sanah Sabtu Kliwon kuatah. Biasane nek Sabtu Kliwon nggih katahe kados ngeten niki. Jangan ada dusta di antara kita. Ya Allah ya Rabbi, awak dhewe niku nek ngeling-eling sangu donya ya pancen butuh wong urip ning donya lak ya sangu donya. Tapi aja nganti ngoyak donya nganti lali karo sing duwe donya. Nggih, dhewe wis direwangi nganti boyoken golek donya wong ya akhire ditinggal mati.
Mboten enten donya sing digawa mati niku. Kecuali donya sing didamel sedekah. Lah niku sing digawa mati. Donya niki terlaknat, dilaknat marang Gusti Allah. Sak isine dilaknat. Ngono kok do golek donya nganti lali ngibadah. Masyaallah. Wong niku aja nunggang Honda, mengko ndak tiba, mandang mlaku keserempet Honda tiba. Niku wong dadi nek awak dhewe niku sing jenenge nek pun tekan ajale mbok gek melek ngeten iki gek guyang-guyu kok ngerti-ngerti sedo. Ana sing meni ora lara kok ngerti-ngerti mati. Ngoten. Ngoten niku nek cara eyang kula riyen ditangleti di napa? Maturi ngeten. Nika kok sedo kenging napa nggih? Jawabe eyang kula, "Ha ya wis mangsane." Dadi pancen sedo niku mboten kudu tuwa, mboten kudu lara. Sangger wis mangsane ya mesti mati, mesti sedo. Berarti golek sangu akhirat penting napa mboten? Ya penting. Sangu donya penting, gawe urip ning donya tapi aja lali sejatine wong ning donya niku kon ngibadah. Gawe golek sangu sak lawase ning akhirat. Nek ning donya ngono ora duwe lompong njaluk tanggane. Orang duwe gori njaluk tanggane dengan catatan nek silaturahime sae. Nek silaturahime mboten sae arep tanggane duwe gori ketok geal geol gondal gandul kontal kantil. Nah nek mireng kontal kantil kok seneng banget. Lha niku nek misalkan kok silaturahime mboten sae nggih paling ming menteleng karo ngiler tok. Tapi nek silaturahime sae, mbok jenengan mboten nandur kimpul, panen lumbu saka tanggane. Mbok jenengan niku mboten duwe beras ketan, panen tape, panen jadah. Saka ndi diteri tanggane arep yasinan. Tapi nek silaturahime mboten sae, mbok sing RT kono kae diteri yasinan ning sing pinggire kelumpatan. Soale silaturahime mboten sae. Enten sing ngoten. Nek pun kadung silaturahime mboten sae. Niku ajeng dandani silaturahim niku salah sijine nganggo sedekah. Ngangge napa? Sedekah. Sedekah sak mampune saikhlase. Tapi jangan gunakan kata saikhlase niku dumeh pengen nyirit. Dumeh metune mak pecitit njuk meni sing penting ikhlas. Saikhlase ning ya sesuai kemampuan. Kaya sing sok tak maturke, nek endok ngendok nek bebek ngendok bebek, nek emprit ngendok emprit. Sesuai kemampuane. Ikhlas ning ya sesuai kemampuan. Kan ngoten niku jenenge sedekah. Sedekah itu bisa mempererat silaturahim. Contoh gampangnya mboten sah adoh-adoh. Suami istri kok padu. Nate padu. Oh, napa kok padu sing lanang galak, Bu? Galak. Galak napa mboten, Pak? Jarene sing lanang galak ning sing wedok ya kaya Kunti. Dadi cocok ngoten nggih. Ya Allah ya Rabbi. Ana wong lanang wedok padu krana wong wedok niku fisike kuat ning atine lemah. Contone fisike kuat nopo? Mbok koyoke tempelan kiwa tengen bar kerikan ning ya sing jenenge ngumbahi beres kabeh, resik-resik beres kabeh, masakan mateng kabeh. Nggih napa mboten? Oh, nggih. Tapi sing jenenge napa niku hamil nganti kaya nggawa jedor rene-rene ya kuat kok boyoke. Lairan sing jarene ngeden nganti dobras ya kuat. Niku wong wedok. Ning sekaline jenengan kok teko-teko kok manggil garwa putri niku to, Pak. Brot-brot gembrot ngono. Langsung melayu ning pojokan nangis karo gawe status. Nangis karo gawe status jarene ngene. Bunga turi buah semangka punya suami tidak peka. Ngono kuwi to. Karo dikeki lagu-lagune napa biasane lagune nek gek galau. Ku menangis ngono. Gitu. Nah,
mandang nek ngono kuwi Pak, wong wedok nek pun kadung nangis teng pojokan Pak, mbok jenengan ajeng njaluk ngapura direwangi karo salto, ya ora bakal napa di ngapura. Anane malah mung disingkang-singkang ngene kuwi Pak. Napa melih nek wong wedok wis gawe status ping pirang-pirang. Wong wedok niku nek galau titenane angger statusnya kok titik-titik ukih niku berarti kayak galau. Update terus statusnya. Wis ngono liyane di privat kabeh sing iso maca ming bojone jebul bojone ra maca-maca. Serik banget atine. Mandang ana sing bales mending ngene iki. Dek, kamu punya suami kok seperti itu, Dek. Dek, kamu berhak bahagia. Ana sing muni ngono bales. Mandang ditiliki jebule nomere mantane mbiyen, Pak. Niku prahara. Mulane bojone do digateki. Pancen wong wedok niku sumi, Pak, susah mingkem. Enten sing dadi sumi. Susah mingkem niku pancen ngoten niku. Memang secara ilmu lho tenan nih. Ayo jajal lanang karo wedok sing nek ning gone tukang sayur lek ngenyang nganti ndrindil niku lanang napa wedok? Wedok. Mulane niku cilekek banget nek tukang sayur lanang dikerubuti wong wedok-wedok. Bingung akhirnya sepiro-sepiro diwehke jarine ki peleme regane piro? 15.000. Alah pelem sak kutil-kutil kok. 15.000. Mbok 14.000. Ha saka 15 tekan 14 ya kaceke jane ming 1000. Ning ming dadak menisak kutil-kutil Pak nek wong wedok niku. Batine kutile sapa sing gedene sak pelem gitu. Nah. Pancen tukang ngomong niku wong wedok. Tapi niki kinten-kinten ngaose tasih fokus napa mboten? Fokus, cobi nek fokus. Tak cek saking ibu-ibu riyin. Nek kula matur halo Bu, jenengan hai ngoten nggih siap nggih? Heeh, 1 2 3. Halo Bu. Wah, luar biasa kompak seperti suara-suara yang sedang jatuh cinta. Ya, sakniki Bapak 1 2 3. Halo Pak. Gelembereh seperti suara sedang jatuh tempo niku. Shallu ala Nabi Muhammad. Nah, tasih fokus nggih. Oh, ternyata suami istri wong wedok nek pun nangis teng pojokan niku mbok wong lanang arep njaluk ngapura ki ora digatekke malah disingkang-singkang. Apa meneh nek wis gawe status bareng ijek ora peka sing lanang, akhire napa? Klambi ning lemari wadahi ning tas. Jarene Mas, aku tak bali wae Mas. Mandang sing lanang wis mulai meluk-meluk njaluk ngapura. Akhire sing wedok lilih, klambine sing mau ning tas ditata dhewe ning lemari. Lebokke ning tas dhewe, tata ning lemari dhewe. Tau wonten sing kados ngoten. Ancene bingungke wong wedok. Sing paling gampang nek silaturahime lagi retak gek padu niku wong lanang niku nek teko-teko HP-ne sing wedok niku gak gawe ngrungokke lagu ku menangis ngono karo nangis to. Engko nek mak klunting kok munine brimo. Ditransfer karo sing lanang niku. Pak, sampean transfer po Pak? Jare sing lanang iya sebagai permintaan maaf. Langsung eluwe ning pipi guaring niku Pak. Oh, ternyata sedekah mempererat silaturahim. Oh nek wis di ngono kuwi lagune sing ku menangis diganti jare tetap cinta senajan bojoku. Ah niku Pak. Nggih. Masya Allah. Remen kali arto Bu. Remen. Jenengan nggih remen arto Pak. Nggih. Walaupun bondo donya duit niku gampang luntur. Percaya mboten nek duit gampang luntur. Esok abang sorene klawu. Esok 100.000 sorene 2.000. Niku duit mboten awet. Mulane golek sangu sing awet niku sangu akhirat. Ya Allah. Silaturahim sing sae marai panjang umure, marai lancar rezekine. Amin Allahumma. Alhamdulillah. Silaturahim kali sinten? Karo sanak sedulur, karo tangga teparo, karo bojone ya sing sae.
Gusti Allah ngendika ngeten, al akhillau yauma idzim ba'duhum li ba'din aduwwun illal muttaqin. Dadi besok niku teng akhirat niku wong sing ning donyane akrab, mbuh karo tanggane, mbuh karo sedulure, karo bojone akrab niku kok jebule besok ana sing akrab teng donya kok teng akhirat kok dadi musuh-musuhan mergo kena azab. Oh, berarti silaturahim niku ya ana carane, ora sembarang silaturahim. Halo Pak Bu. Aku kurang kompak. Halo Pak Bu. Supaya nih men mboten napa tuku gethuk karo arem-arem lagake khusuk ning mripate. Kan ngoten. Ngaji niku pancen nyaman kok nggih. Saking nyamane nganti sare sedaya ngoten. Oh, wau ngaose dugi napa? Ternyata wong sing akrab ting donya silaturahime sae niku mboten kabeh tekan swarga, ning ana sing besok ning akhirat kok akrabe silaturahime niku malah maleh dadi azab. Kecuali wong-wong sing takwa. Ana sing ning donya silaturahim akrab tekan swarga, ana sing ning donya silaturahim akrab ning tekane akhirat dadi azab. Ayo, kinten-kinten ajeng diterangke sing pundi riyin. Swarga riyin napa azab riyin? Pundi riyin? Pingsut. Swarga riyin. Seneng banget nek karo swarga. Ning mulane do golek dalan swarga. Nek sing jenenge dalan swarga contone pengajian. Berarti nek setu kliwon mangkate aja nek tutupan tok. Nah, kan ngoten. Oh, sing mlebu swarga niku wong sing takwa. Dhewe krungu, oh, silaturahim kok dadi adab, wis deg-degan. Tapi Gusti Allah ngendika ilal muttaqin, kejaba wong sing takwa niku Gusti Allah ngendika la khaufun alaikumul yauma wala antum tuhzanun. Wong-wong nek sing takwa ra semang do wedi, ra semang kuwatir, ora semang susah. Mergo napa? Nek sing takwa udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Nek sing do silaturahime kok mergo ketakwaan niku besok bakal tekan swargane Gusti Allah. Amin Allahumma. Tapi takwane sing kaya napa? Alladzina amanu bi ayatina wa kanu muslimin. Wong sing iman lan Islam gampange ngoten. Dadi lek silaturahim niku mergo iman lan Islam. Contone napa? Ya jenengan pinaraan teng mriki niki kan mergo agamane Gusti Allah. Mergo iman lan Islam. Lho niku insyaallah sederekan sing dugi swarga. Alhamdulillah amin Allahumma. Niku mergo takwa. Lah sakniki sing silaturahim akrab ning kok dadi musuh niku sing kados napa kok besok bakal dadi azab niku jebule silaturahim al akhillau do akrab berkasih-kasihan silaturahim ning mergo maksiat. Contoh, akrab mergo padha-padha dadine akrab mergo padha-padha tukang nyolong kerambil. Nah, dadine akrab. Lho niku berarti akrab ning besok dadi azab. Akrab mergo padha-padha tukang korupsi. Korupsi lho nggih Bu. Awak dhewe teng donya niki nggih, nek weruh pejabat korupsi anane mung gething banget. Ning besok nek mangsane pilihan, sing dipilih ya sing nyogoke gedhe. Leres napa mboten? Anjo apa bedane dhewe karo sing korupsi? Padahal Kanjeng Nabi ngendika ar-rasyi wal murtasyi finnar, sing nyogok karo sing disogok padha-padha panggonane neraka. Sogok menyogok sing swarga niku mung antarane suami istri tok. Sak liyane niku neraka. Nauzubillah. Sing mburi al-mutakin melu guyu padahal urung pengalaman iki. Ras semangkakean bayangke dhisik. Shallu ala Nabi Muhammad. Diselani nganu nggo napa doa-doa bulan Sa'ban napa Allahumma barik lana fima razaqtana. Niku nek ajeng dahar longsongane wau maksude. Pripun doane Allahumma barik lana fi terus wasyabana wa balighna
Ramadana wa hasil maqasidana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa hasil maqasidana. Malih Allahumma barik fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa hasil maqa. Sepindah melih Allahumma wa hasil maqasidana. Shallu ala Nabi Muhammad. Di kampunten mboten beto musik Al-Mutakin nek bar bahas kok menyokok sok ngeheng kabeh niki. Shallu ala Nabi Muhammad. Termasuk salah satunya wong sing akrab tapi besok dadi adab niku akrab mergo maksiat. Termasuk malih akrab mergone padha-padha tukang fitnah. Akrab mergone padha-padha tukang bully. Preso bully napa mboten? Sanes bully-bully sing tempel kiting weteng nika sanes nggih. Tukang moyoki, dumeh dhewe padha-padha sugih. Adane ya, nek nganggo emas kudu ora leren nganti tekan kelek ngeten iki. Ya, kicrot-kicrot niku sing jenenge gelange. Njuk nek karo wong sing ora duwe ora gelem ngancani. Niku jenenge bully. Akrab ning padha-padha tukang bully. Naudzubillah, sesuk dadi azab. Akrab ning padha-padha tukang sombong. Halah ora seneng dikancani kae beda. Nek dhewe kan tase merek Hermes, nek kae iki Herman palsu. Njuk mboten dikancani. Niku jenenge akrab padha-padha tukang bully, akrab padha-padha tukang sombong. Niku besok bakal dadi adab. Napa sing ajeng disombongke? Sakniki ayu ganteng kaya Al-Mutakin, ganteng kabeh ya jek enom. Panjenengan sing do mulus-mulus nggih tasih enom. Besok nek pun tuwa, sing jenenge plisket niku mboten ming rok, ning sing jenenge rayo plisketan saya tuwa. Napa sing ajeng disombongke? Ngelmu. Semakin menyombongkan ilmu, berarti ilmune mboten barokah. Naudzu. Wong sinau ngelmune Gusti Allah niku kaya wong mlaku teng pantai. Gek ijek mlaku ning pasir rumangsane dhewe kaya dhuwur banget ngelmu ki ora ana pan-pane. Saya nengah engko saya mulai nyemplung ning laute, oh jebul dhewe ki kanglep gek tekan sak polok. Saya nengah kanglep tekan sak dengkul. Saya nengah saya akeh ngelmu sing dipelajari. Oh jebul ngelmu ki saking akeh awak dhewe ki ming kanglep ora ana apa-apane. Mulane nek wonten wong kok meni ngelmu, duwe ngelmu kok sombong, siji mbok menawane janjane ki durung duwe ngelmu. Nomor lorone duwe ngelmu tapi ora iso ngamalake. Naudzu. Kang aran solih bagus atine karana mapan sari ilmune laku torekot lan makrifate uga hakikat manjing rasane uga manjing rasane sareng ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a sya'ni wa darajati al-fatayati radal alami ya
sedulur jong lalekake wajib ngaji sapranatane nggo ngandelake iman tauhide baguse sangu mulya matine baguse sangu mulya matine ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'an sya'ni wa daraji al-fatayya jiratal alamin ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami. Shallu ala Nabi Muhammad. Para bapak ibu sedaya ingkang kula mulyakaken, dadi dieling-eling aja nganti dhewe iki akrab silaturahim tapi mergo maksiat. Akrab mergo padha-padha meri karo tanggane sing maune biasa mula-mula dadi sogeh, awake dhewe dadi panas. Ana wong wedok model sumi susah mingkem tambah karo romi rodok miring. Tanggane tuku kipas angin sing tangga lor tuku kipas angin, tangga sing kidul sing geleng-geleng. Tangga sing lor tuku kompor, tangga sing kidul sing panas. Lebar kondangan mulih-mulih ambruk darahe tinggi. Oh, dicek karo dokter, wau teng kondangan napa dahar wak wedhus mboten. Lah dahar napa jeroan mboten. Oh, jebule darahe dhuwur mergo mau gek kondangan tanggane lek nganggo gelang gedhi-gedhi njuk geblerengen. Oh. Tanggane munggah kaji awak dhewe sing munggah tekanan darahe. Mulane nek dipresake ning dokter jarene mboten enten napa-napa, mboten enten penyakite. Jarene apa diguna-guna apa ya karo tanggane. Oh, jebul pancen mboten enten penyakite teng awak ning penyakite teng jero ati. Naudzubillah. Wah, awak dhewe niku sing ajeng disombongke napa, sing ajeng dimarahi meri iki apa? Wong donya niku mung ditinggal mati. Awak dhewe niku lek numpuk bondo nganti pirang-pirang niku akhirnya ditinggal mati. Sing selamat niku sing bandane dienggo sedekah, dienggo syiar agamane Gusti Allah. Lha niku sing bakal dipanen sak lawase teng akhirat. Mulane nek do sedekah niku siji marai silaturahim raket. Nomor loro sedekah niku tolak balak. As-shadaqatu tarudul balak, sedekah niku tolak balak. Mulane nek teng Jawa sithik-sithik genduren niku maksude sedekah. Genduren niku sedekah diniati tolak balak. Hamil 4 sasi ngapati, 7 sasi mitoni, engko lairan, berlairan terus akikah, supitan, yo genduren meneh. Nggih napa mboten? Oh, nganti teng rumah sakit, gernah begitu selamat genduren selamatan, begitu sedo yo selamatan. Genduren gitu. Ngesur tanah 3 dina yo 3 dina, 7 dina yo genduren, 40 yo nyatus nyewu ngehol genduren, tukang genduren mong Jawa. Tapi maksudnya niku sedekah tolak balak. Jebule sedekah niku marai selamat. Termasuk sing pondhote ngene jero kubur nika diholi, dipadi napa kula panjenengan birul arwah niku ya sing teng jero kubur selamat. Amin Allahumma. Mulane nek kula nggambarke ben gampang dadi wong niku aja kaya wit kacang. Wit napa? Lho, wit kacang niku rejekine disimpen teng jero lemah. Niki ming perumpamaan mawon ben iso dibayangke nggih. Wit kacang rejekine disimpen teng jero lemah,
disimpen terus ora tau bagek-bagekke. Ana nganti nek wit kacang teng mriki jenenge napa? Gambreng. Oh, napa? Rendeng. Wit kacang nika lho, napa nih? Godhonge kacang napa teng mriki? Apa jal hayo? Kacang brol nika lho, kacang brol. Mboten kacang panjang. Nek tenggen kula jenenge gambrang. Nek teng mriki napa? Oh, rendeng. Oh, rendeng teng mriki. Pripun iki Pak penake Pak, ibu-ibu malah ribut kabeh Pak. Napa godhong kacang teng mriki Pak? Rembeng. Sak karepe tak enteni tekan jam 5 kira-kira engko disidane apa ki? Arep rendeng apa arep rembeng apa arep rembes ki ceritane. Yo. Pokoke napa niku sak karepe mengke pingsut riyen lho Bu. Hom pimpah ngoten sing menang sing pundi niku. Niku sing jenenge wit kacang nganti tekan rembeng, rombeng. Niku neng nganti kuru-kuru lek mergo mengdo napa nyempeni rezekine niku. Mulane wit kacang niku nasibe mboten slamet. Begitu rezekine wis gedhi-gedhi, kacange gedhi-gedhi, ujung-ujunge napa mentok-mentok meng bedoli. Kacange didol, wite niku godhonge pakake wedhus. Mulane nek ora do kepengin pakake wedhus do sedekah. Nggih. Beda karo wit duren. Wit duren niku rezekine diketok-ketokke. Gondal, geal, kontal. Kok ana sing muni kantul, nek kontal ya kantil mboten kantul. Gondal gandul, kontal kantil ora kantul. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Luwit duren niku diketok-ketokke mengko nek wis mateng ditibake aliase dibagekke. Nek meng ketok-ketok ora dibagekke ya ming marai sumpek. Niku wit duren niku ketokke terus bagekke mulane wit duren nasibe slamet. Jenengan teng mriki pun nate mireng ana wong buruh bedoli wit duren. Mboten enten. Niku contone, oh jebul sedekah niku slamet. Jenengan nek pengen slamet ya sedekah. Sedekah niku enteng napa abot? Tenggen kula daerah mriku mboten teng mriki lho. Ana wong sing nek HP-ne apik. Nek gawe foto niku langsung jerawate ilang kabeh, mulus. Anu ngoten to. Heeh. Klambine apik gonta-ganti, sendale jenjet dhure sak padha gapyak niku. Sak padha jengkok niku sendale. Tapi nek kon mangsane urunan pengajian 50.000 bu mencret. Kaya-kaya duit 50.000 kuwi arep ngentek-ngentekke bandane. Padahal bondo sing ditumpuk-tumpuk iku sesuk ming dadi landrat. Mulane wong sedekah niku tolak balak. Pengen slamet ya do gelem sedekah. Kagem napa mawon? Termasuk kagem masjid, TPQ, musala, pondok pesantren. Sedekah paling sae niku kangge kemaslahatan umat, kepentingan umum. Nggih, tapi sakniki enten sing tanglebu, nek wonten tanggane sing kira-kira niku kok butuh banget njuk niku paringke masjid riyen napa tanggane riyen. Kinten-kinten paringke sinten? Tanggane riyen. Gusti Allah niku gampangke mboten ngengel-engel. Sedekah niku paling apik dinten Jemuah to Bu? Enggih. Tapi nek ana tanggane tok-tok assalamualaikum nyileh duwite aku ket wingi esuk urung madang mongko lek notok dina Rebo jawabe jenengan sesuk ngenteni Jemuah. Sing notok selak asam lambung niku. Berarti sedekah niku kagem sinten mawon lan kapan mawon niku sae. Sing mboten sae niku sing mboten kersa sedekah. Nah niku contoh-contone wau tiyang sing akrab tapi mergone maksiat. Podo-podo tukang meri, podo-podo tukang sombong, silaturahim dadi siji, do njagong jejer bareng-bareng ning ngarep omah, tapi ngrasani tangga. Lah nek ngeten iki yasinan.
pengajian Setu Kliwon, tutupan ngeten niki, pengajian muslimatan, fatayatan lan sak piturute dalam bentuk pengajian panjenengan lek silaturahim pinarak sareng niku lek mergone iman lan Islam niku insyaallah sing bakal mlebu swarga kabeh. Sa pasangane, sa akrapane, antum wa azwajukum tuh baru jenengan sak pasangane jenengan niku sing akrab niku kabeh mlebu swarga bareng. Amin Allahumma. Tapi enten sing tanglet ngeten, "Neng, niku nganu, napa berarti kula kalih bojone iki sesuk iso mlebu swarga bareng?" Jawab kula, "Nggih." Bu malah sing lanang ngalamun tingak, batine lha napa? Ndak teng donya mawon kula pun bosen kok nginjing teng swarga bareng jare. Lah le bosen le napa? Lah bojone kula anane ming nyeneni mawon. Tapi besok ampun dibayangke nek teng swarga niku sing elek-elek niku kabeh ganti dadi hasanat, dadi apik kabeh. Mboten nenten Pak sing jenengane teng swarga wong wedok kok tukang nyeneni jenengan niku mboten nenten. Jenengan pitados napa mboten? Nah, alhamdulillah. Mulane do mangkat ngaji bareng. Muga-muga sesuk ning swarga ya bareng-bareng. Apa ki kok teko-teko gereng iki? Ya Allah, shallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu sedaya ingkang kula mulyakaken ijek menek ana contoh. Wah, niki bahaya niki. Ya. Akrab ning padha-padha mergone tukang serong. Paham tukang serong nggih? Tukang buka cabang. Mboten cabang bisnis lho niki cabang sangkar burung niki masalahe. Padha-padha tukang akeh belokane, nganti lali bali saking kakean menggok. Ana wong lanang wedok wis nikah, wis sah, duwe pasangan sah, ning senengane menggak-menggok nganti lali dalan bali. Yo ana tanggane sing padha persis akhire akrab, akhire kekancan utawa akhire nikah mergo padha-padha tukang serong. Lah niku besok dadi azab naudzu. Nek pun kadung pripun ya tobat sing taubatan nasuha, ampun tobat awane tobat mbengine kumat niku percuma. Wong sing jenenge jarene ngeten, pancen wong wedok niku akeh sing nggodha. Leres mboten to, Bu? Wong wedok akeh sing gatel. Leres mboten, Pak? Berarti nek ana wong sing serong niku mergo wedoke gatel. Setuju mboten, Bu? Mboten setuju, Pak. Nek umpamane pancen wedoke gatel ya ngopo lanange mang dadak ngukurke. Dadine niku kerjasama, nek ana sing gatel ya ben dikukur dhewe kok mang dadak mara ngukurke. Jadi lanang wedoke padha wae. Kan ngoten. Walaupun jarene pancen godane wong wedok niku ngeri muni ngono. Jarene wong lanang niku paling mboten tahan nek digodha karo wong wedok. Nah, to durung-durung mak berarti gitu. Nek teng Quran jarene godane setan niku inna kaidasyaitoni kana dhaifa. Godane setan niku sifate lemah, dhaif. Sedangkan di ayat lain godane wong wedok inna kaida kunna azim. Godane wong wedok niku kuat. Oh, berarti wong wedok luwih kuat timbang setan. Mulane ras terkuat di bumi bapak-bapak napa emak-emak? Emak-emak. Tapi mboten maksudnya niku ayat wau mboten kesinambungan niku mboten nggih. Mboten oh berarti setan ki nek ketemu emak-emak niku wedi sungkem wolak-walik niku mboten. Tapi pancen setan dalam menggoda manusia niku lebih mudah dengan menaklukkan wanita. Mergo wong wedok niku paling gampang kegoda karo donya. Jajal sing gampang prengat-prengut lanang napa wedok? Sing gampang munamuni kaya radio bodol lanang napa wedok? Sing gampang iri merengut mecucu mendelik karo tanggane lanang napa wedok? Sing gampang tergoda sing berkilau sing jarene kudune tuku ning gone warunge Mbak Mus mesti kagol lanang napa wedok. Sing gampang konslet karo mara tuwa lanang napa wedok. Mara tuwa karo mantu wedok kaya Tom and Jerry. Mulane wong setan niku luwih gampang nggodha wong wedok. Wong wedok mulane Pak nek padu jenengan mesti kalah wong wedok niku wonten dekengane. Napa dekengane?
Setan, Pak. Wong wedok paling gampang ditempeli setan, mulane nek padu lanang karo wedok menang pundine? Wedok, mergo direwangi. Nah, nate sing direwangi setan sakniki nggih tindak. Ya Allah, sholli ala Nabi Muhammad. Nah, berarti intine wong wedok niku gampang kegodha setan, mulane do kon sregep ngaji. Ning arep mangkat ngaji ya pamite karo garwa kakung sing sae, sungkem wolak-walik dicium. Tak pamit riyen nggih, Pak. Oh, pripun nek manggil pamit riyen nggih, sae, ngoten. Saiton. Saiton. Tak pamit riyen nggih, Pak. Ngono. Arep ning ngendi? Ya disauri ajeng pengaosan. Nah, kan sae. Arep ning ngendi? Yo ngaji ndak kaya sampean ngono. Ming mancing wae gaweane. Termasuk mancing emosi mending ngono. Nah, niku sing boten sae. Oh, ngendika niku sing sae padha-padha mengo, lesane ku mengo sing sae. Wong wedok niku ya pengen kadang digatekke leres mboten, Bu? Nah, dadi Pak jenengan kadang-kadang nek ketemu sing wedok ya dinyanyikke. Cuma kamu cintaku di dunia ini. Wedok nek di ngonoke ketoke cuek, Pak. Mangke begitu jenengan wis bali mriko anane ngoco terus leren-leren. Tak jamin niku mejane pepak nih. Lho, heeh. Tapi begitu juga wong wedok nek pengen bojone romantis, wong wedok nek umpamane jenengan teng mriki sebagian besar pekerjaane dados napa? Tani. Nek kondur teng dalem jam pinten? Sonten jam pinten sonten? Jam sekawan. Sonten jam sekawan apa jam gangsal? Jam sekawan. Oh, kira-kira berarti kok jam sekawan kurang 3 menit jenengan wis ning lawang karo pertemuan yang ku dambakan kini jadi kenyataan. Sungkem. Paling sing lanang nek urung biasa batine ming ketempelan nang endi to ki ya? Oh, tapi suwe-suwe bakal dadi romantis. Masya Allah, luar biasa. Apa meneh gelem ngasto kembang. Wah, ora kitung kembange ming tugelke kembang sarean niku Pak wong wedok seneng ra umum. Oh, jebul lah nyontok kados Kanjeng Nabi nek manggil Siti Aisyah mon, ya Humaira, hai istriku yang wajahnya putih kemerah-merahan. Kan remen nggih Bu ngoten nggih Bu nggih. Kadang-kadang ajeng maringi arta urung duwe duit dilalah kok nandur lombok kok panene patek. Nggih. Akhire ya sedekahe kagem kalih garwa putri niku ngangge kata-kata sing sae sing nyenengke ati. Hai istriku yang putih, mboten cocok neng. Lah nopo? Lah sing putih ming raine kok gulune ireng. Oh ya mboten napa-napa. Hai mancungku, mboten cocok neng. Lah nopo? Lah sing mancung untune. Oh ya wis, mboten napa-napa. Tapi walaupun kadang-kadang sing putih ming raine, tapi mosok ajeng ya zebra cross yo mesti tetep istriku yang cantik. Kan ngoten nggih. Begitu juga jenengan kali garwa kakung. Suamiku yang ganteng. Nate mboten ngoten coba Ibu. Dumeh sing lanang ireng ya Hajar Aswad. Oh, Hajar Aswad ireng tapi ngangeni. Masya Allah. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Jaga silaturahimi pengen lancar ta rezekine? Nggih, jaga silaturahimi lanang wedok, ledo bebojoan, ledo brayan, ya mergo pengin taat marang Gusti Allah. Mboten ming sak mergo bondo. Bondo niku gampang luntur. Mulane sok ana sing jarine punya uang abang disayang, nggak punya uang abang ditendang. Niku yo mergone duit, mergone bondo. Mulane kula panjenengan brayan karo sapa wae bojo, sanak sedulur, tangga kabeh yo mergo iman lan Islam pengen taat marang Gusti. Nah niku insya Allah sing sedulurane donya tekan swarga. Amin Allahumma. Seneng napa mboten nek ngoten niku? Seneng. Anak-anake ya dijak silaturahim, nek bodoh dijak sowan-sowan, ora ming lewat HP wae jarene. Ketika tangan tak mampu berjabat, kaki tak mampu melangkah, lisan tak mampu berucap, setro kok yo gitu. Oh nek pancen kok adoh banget ya paling ora lewat HP mboten napa-napa, tapi nek cedak ya dijak silaturahim. Kadang wong tuane akrab, anake ora kenal karo sedulur, mergone nek mangsane
bodo wong tuane silaturahim, anake silaturahime tekan artos mriko. Mboten tekan sedulure. Dadi niku mulane njuk silaturahime kurang sae. Padahal silaturahim niku memperpanjang umur dan nglancarke rezeki. Alhamdulillah. Mula sakniki silaturahime do sing sae. Sedekah silaturahim niku sing sae. Silaturahime wis kadung pedhot sedekah. Kan ngoten niku lho. Kinten-kinten gampil napa mboten? Gampil ning le nglakoni angel. Nek sedekah aja pilah-pilah, dumeh tanggane sing disenengi kek ki sak rantang, tanggane sing ora disenengi ning piring diparu-paru wae dipilihke sing cuwil-cuwil. Nah, niku jenenge mboten sae. Silaturahim kalih sinten mawon sing sae. Sedekah napa malih teng sasi Recep wau pun dingendikake kalih Gus Wahid sing jenenge sedekah poso ning sasi Recep kaya poso ping pinten? Setahun, sedina kaya setahun. Tapi nggih ampun, berarti sesuk Ramadan ra semang poso wis dirapel wingi Recep. Nggih, poso setahun bahkan nek teng Nazhatul Majalis niki nyenengke banget niki lho hadise. Man shoma yauman min Rajab fa ka'annama shoma alfasanah. Poso sedina ning sasi Recep kok diganjar kaya poso 1000 tahun. Remen napa mboten? Remen. Wakaan nama atako alfarokobah kaya diganjar kaya merdekake 1000 budak. Remen napa mboten? Merdekake sak budak niku ganjarane swarga. Lah nek 1000 budak isih susuk 999 niku dadi derajat pangkate dhewe teng swarga. Amin Allahumma. Wa kataballahu lahu bikulli sya'ratin ala jasadihi, saben-saben rambut teng awake dhewe. Rambut teng awake jenengan enten pinten cobi? Kathah nggih, ket saking rambut sirah, rambut alis, rambut brengos, rambut jenggot, rambut kelek. Rambut napa malih? Sing nyelempit-nyelempit nang kono kae rambut kabeh. Nganti tekan tangane sikile rambut kabeh. Kok sajake do ora percaya sampean rambut to doan yo an. Nggon kono kae maksude iki lho nggon tangan karo sikil. Guyu ra apa-apa aja dampet kok kepentut lho. Ya. Rambut ana pirang-pirang kok saben sak rambut niku kok dadi alfa hasanah 1000 kebagusan. Wa rafa'alahu alfa darajah munggahke 1000 derajat. Wa maha anhu alfa sayi'ah njaluk ke ngapura 1000 kesalahan saben sak rambut. Mongko rambut teng awak niku wonten pinten? Wadah. Sedekah teng sakjroning sasi Recep. Wa man tasaddaqa fihi niku sedekah fakaan nama tasaddaqa bi alfi dinarin. Jenengan sedekah teng jroning sasi Recep bisa sedekaten kelawan sak sedekahan niku diganjar kaya sedekah bi alfi dinarin 1000 dinar. 1000 dinar niku sekitar 7 kilo emas. Jenengan bayangke nek ngangge kalung 7 kilo kaya ngopo kira-kira? Dingkluk kabeh apa meneh gawe anting sesisih. Niku kok sedekah teng sasi Recep kok diganjar kaya sedekah 7 kilo emas kalih diganjar rambut-rambut wau teng awak dadi kaya wau niku. 1000 kebagusan, 1000 derajat, nganjaluke ngapura 1000 kesalahan. Niku saben sak rambut mongko rambut wonten pirang-pirang. Nggih napa mboten? Wah, niku remene sedekah teng sasi Recep. Mulane mumpung sasi Recep do sedekah, biasane nek ana tamu ming diadepi teh, saiki tak tambahi bakwan, tak niati sedekah sasi Recep. Tapi ampun kleru sesuk meneh ra semang sedekah wong wingi wis sedekah Recep. Niku mboten. Sedekah niku sing ajeg, sing isti, ngaji yo sing isti. Mula sok matur wong niku kudu diajari istiqomah. Jenengan mesti nate tak maturi nek wong sakaratul maut niku ditemoni iblis gitu. Nek sing do istiqomah biasa istiqomah ya mbok digodho iblis niku tetep istiqomah iman lan Islam. Ning nek ora istiqomah digodho iblis akhire katut melu iblis. Ngoten niku wong nek sing mboten iman yo alah kaya tahu-tahu sakaratul maut. Jenengan percaya napa mboten sakaratul maut digodho iblis? Nek kula percaya mergo niku ngendikane para ulama saking Al-Qur'an lan hadis. Nek sing mboten percaya ajeng dijajal nggih monggo. Sakaratul maut niku digodha iblis. Mulane atine diajari istiqomah. Arep terang mangkat, udan yo, udan banyu yo, udan duit
Nggawa bagor napa mboten? Nek udan duit mangkat ngaji apa nadai duit? Ya Allah, apik tenan anjene nek segembrang kok ya. Nadai duit tok, pancen duit niku nyenengke. Oh, tapi duit karo ganjaran padha fungsine beda digunakake ning alami. Nek duit dienggo ning donya, nek ganjaran dienggo teng penting napa mboten? Penting. Wah dene semono kadang mangsane golek ganjaran. Mangsane salat. Oh, sasi Rejeb niki ulang tahune salat. Salat niku pertama kali Gusti Allah dawuh teng Nabi Muhammad teng ngene sasi napa? Rejeb tanggal pinten? Tanggal 17 Rejeb. Ngono kadang dhewe mangsane salat gek Allahu Akbar wis adzan ning gone masjid ning musala dhewe malah do rukuk jamaah bareng-bareng ning sawah. Tandur. Jarene jamaah lah niki pun rukuk ket mau. Susahe dadi petani. Salate terkadang lali apa meneh yen wayahe tandur salate di sareng salatullah Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ngaose pikantuk ngelmu manfaat sholawate pikantuk syafaat amin Allahumma deling-eling pokoknya pertama mau silaturahim ben panjang umure akeh rezekine silaturahime wis kadung pedhot sedekah niku ya marai gampang rezeki siji nomor loro sedekah niku ya mempererat silaturahim nomor telune sedekah ning gone sasi Rejeb niku ganjarane pirang-pirang di antara amal teng sasi Rejeb niku ya poso ya sedekah ya mau subhanal hayyul qayyum utawa subhanallahil hayyul qayyum tanggal 1 tekan tanggal 10 sakniki tanggal pinten Rejepe berarti mau napa subhanallahil ahadi somad subhanallahil terus subhanallahil niku tanggal 11 tekan tanggal 20 mangke nek tanggal 21 tekan tanggal 30 napa maose subhanallahi rauf subhanallahi rauf
subhana Hirauf. Ganjarane napa malaikat boten saged mensifati ganjarane saking apike ganjarane. Amin Allahumma. Sing mesti kudu balik meneh pokoke istiqomah. Terus malih pelajaran yang bisa kita petik pada hari ini. Mulai sekarang ayo memperbaiki diri. Napa melih pun ajeng ketemu sasi Ramadan. Sing lanang jarene mau sing do galak, do sing gemati. Wong wedok sing do kaya kuntilanak. Niku do bekti karo bojo lanang. Aja nganti kaya wau sing tak critake arep mangkat ngaji jarene kepo. Ya arep ngaji ndak kaya sampeyan. Ngono. Mongko ngono. Aja lali engko kumbahane dintasi wis kene ngumbahi kesel-kesel kono ora ngentasi. Masyaallah nek wis muni iki late ora kecengklak blas niku, Pak. Pancen modele ngoten niku, masyaallah. Mari kita saling memperbaiki diri, nyontoh Siti Khadijah, nyontoh Siti Fatimah. Siti Khadijah niku garwane sinten? Siti Fatimah putrane Kanjeng Siti Khadijah lan Siti Fatimah niku sayyidatun nisa'i ahlil jannah. Dua-duanya adalah pemimpin bidadari di surga. Ibu-ibu panjenengan yang menjing teng swarga mlebet swarga kabeh dipimpin Siti Khadijah lan Siti Fatimah. Tapi nek pengen bapak-bapak panjenengan sing padhe ngertos Siti Khadijah lan Siti Fatimah, garwane Kanjeng Nabi lan putrane Kanjeng Nabi sing do dadi pemimpin bidadari surga adalah orang-orang yang tidak pernah merasakan sakitnya di madu atau diselingkuhi. Siti Khadijah niku mboten di madu. Kanjeng Nabi nikah malih niku sak lebare sedane Siti Khadijah. Niku mawon nikahe mergo didhawuhi marang Gusti Allah. Siti Fatimah yo ngoten, mboten nate merasakan di madu. Mulane nek ana wong lanang saiki, Dek, nek pengen dadi widodari swarga, perbolehkan aku menikah lagi ala teko mbel gedes. Ya. Nyatane pemimpin bidadari surga adalah para perempuan yang tidak pernah ditinggal matane melirik wewe gombel di luar sana. Sing do gombal-gombel teng mriko nika dinengke mawon Pak mboten usah dilirik. Sing jarene ana sing gatel ben dikukur dhewe ora semang ngukurke. Nek kepengin bojone dadi spek bidadari surga. Wong dene wong wedok niku sok kathah ngendikane Pak, memang penelitian sains secara ilmiah wong wedok niku setiap satu harinya butuh ngetokke berpuluh-puluh ribu kata. Bejo bojone kula pun metu berpuluh-puluh ribu kata ting panggung dadi tekan omah gari meneng. Gitu. Tapi bagi garwane jenengan sing ting jaba meneng, jangan salahkan kalau sampai rumah jadi sumi susah mingkem. Tapi wong wedok memang secara alaminya butuh mengeluarkan berpuluh ribu kata. Mulane Pak jenengan kok sangger bojone isih muni terus niku berarti jek waras. Alhamdulillah. Ngoten Bu. Nggih napa mboten? Tapi munine yo sing sae, ampun muni sing mboten sae. Oh sampeyan iki Pak. Mengglundang-glundung kaya semangka ewah dene iso tak ijolke tak gadekke dijolke beras. Nah niku mboten sae. Sehebat apapun kita menjadi istri di luar, tekan ngomah yo tetep bekti marang suami. Sing ning jaba dadi kepala dinas, tekan ngomah yo kepalane bojone. Sing ning jaba dadi poluan rena-rene gembol pistol, tekan ngomah manut pistole bojone. Kan ngoten. Dadi aja bayangke dume kula sok teng panggung ngeten iki mangke nek tekan ngomah kalih bojone kula, ya ayyuhalladzina amanu ngoten. Yo sampai rumah yo tetep jadi istri sing kadang yo ngulek brambang, kadang yo ngulek bawang, nawani garwa kakung sing sae. Wah dene kok dhewe wong wedok kok ternyata pemetune penghasilane luwih akeh timbang garwa kakung, niku yo aja njuk dadi wong wedok sing kadang yang namanya suami istri niku kadang rezekine akeh lewat bojo wedok kadang. Jenengan ajeng ngaturi garwa kakung yo sae lho Siti Khadijah, perempuan terkaya di Makkah bangsawan. Sepertiga lebih bondo teng Makkah kagungane Siti Khadijah. Niku semonten niku telas mung diaturke garwa kakung. Persis kados jenengan, Bu. Tapi diatur ke garwa kakung niku kalih Kanjeng Nabi dinggo syiar agamane Gusti Allah, mboten dinggo mancing napa ngeslot niku ya mboten.
Siti Khadijah sing sugihe mboten umum nalikane ajeng sedo meng gari duwe bondo pakaian siji sing nempel ning nggon awake kuwi wae bolongane wis pirang-pirang. Wong sugih ora memper begitu nikah bandane diaturke garwa kakung gawe syiar agamane Gusti Allah ming gari duwe gamis siji wis bolong-bolong. Ewuh semono ajeng nembung serbane Kanjeng Nabi damel kain kafan niku isin. Siti Khadijah sugih ora umum tapi tekane ajeng sedo ming ajeng nembung serbane Kanjeng Nabi gawe kain kafan niku isin. Wong sakniki napa enten sing isin njaluk dhuwit karo bojo lanang? Mas nyuwun Mas. Pripun Pak Ne? Pak Nenok. Nyuwun Pak Nenok. Gawe apa to, Dik? Oh, pripun garwa Pak jenengan nek manggil garwa putih pripun? Biangne. Oh nggih. Pak Nenok nyuwun Pak Nenok. Oh iya biangne gawe apa tuku seragam? Lah wingi lak wis to. Wingi seragam yasinan, sakniki seragam rebana. Wong wedok jarine ana seragam yasinan, seragam rebana, seragam arisan, seragam pengajian, seragam olahraga. Pirang-pirang. Siti Khadijah niku ternyata ngoten niku. Oh, berarti wong wedok nek ajeng ngaturi garwa kakung pareng, tapi ngendikane sing sae, Pak. Nek sampean lagi rande pemetu, iki aku ana rejeki monggo nek badhe diagem. Oh, sakniki mumpung sasi Rejeb, Pak. Jenengan nek ajeng nderek sedekah teng masjid monggo, sedekah teng TPQ monggo, sedekah teng pengajian monggo. Niki tak aturke artane. Niku sae. Nek moro-moro Pak rene Pak. Apa biang nih? Ya aku arep andum zakat. Sampean lak termasuk sing berhak menerima zakat to Pak? Nah niku jenenge nyereki. Dadi ngaturi garwa kakung ning lisane nyerekke ati niku dilaknat marang Gusti Allah. Nauzu. Perkara bebojoan niku janjane pun do paham nek sing lanang wajib gemati sing wedok wajib bekti ning lek nglakoni niku angel kadang-kadang dhewe wis ngempet-ngempet ya ewah dene semono kok yo gregeten banget wong lanang sing kudune gemati dilalah nek dicurhati bojo wedok ming meneng wae nek ra tinggal udut yo tinggal HP-nan ngene iki dadine mulane bojo wedok dadi sok nesu jengkel dicurhati meneng wae mandang engko curhat karo bojone tang mboten ampun nggih kok malah ampun niku sallallahu ala Nabi Muhammad ya dieling-eling ngaji niku diselingi guyon nggih mboten napa-napa ben mboten ngantuk niku wau tuku duren karo skuter merme kesuwen metu iler niku to nggih men mboten ngantuk tapi dieling-eling intine ngaji wau napa nek ben rezekine lancar setunggal silatu nek silaturahime wis kadung pedhot ya dirapetke nganggo sedekah saliyane ngrapetke silaturahim ya tolak bala sedekah ya marai lancar apa meneh sedekah ning sasi Rajab ganjarane Sasi Rejab sing dadi ngamal sing sae sakliyane subhanallahil hayyul qayyum, subhanallahil ahadis swamat, subhanallahir rauf ya poso karo siji meneh Yes niku do dilakoni. Muga-muga do diparingi sugih bondo sugih atine, bondone tumpuk undung ning sregep sedekahe, lancar rejekine, lancar sedekahe, bekti karo bojo lanange, sing lanang gemati karo bojo wedoke. Aja nganti sing jenenge mara tuwa ya gemati karo mantune, mantu ya gemati karo mara tuwane. Aja nganti kok malah alah sampean ki mantu wedok kongkon-kongkon karo anakku lanang kae mbiyen aku sing nyusoni nganti 2 tahun jare mantu wedok 2 tahun mak kula seprene rung sapeh mak oh yo malah njur dadi padu malah mulane do ngendika sing sae padha-padha lesane ngucap sing sae ana maratuwa pengen dianggep kaya wong tuane dhewe anggep mantu kaya anake dewi. Ana mantu pengen dianggep kaya anake dhewe ya anggep maratuwa kaya wong tuane
Nah, jadi intinya mari perbaiki keadaan ini mulai dari diri sendiri. Sing jenengane ngaji niku pancen nasihat, gawe menasehati diri sendiri. Apik karo uang dibales apik alhamdulillah, dibales Allah ya ben wae urusane niku karo Gusti. Dadine kepenak. Dugi mriki tingkas menapa mboten? Tingkas kalih ngantuk-ngantuk kalih selimutan jarit kaya nek mangsane yasinan nika nek wong wedok kan ngoten nggih golek selempit-selempitan selonjor-selonjor karo kemulan ngoten teng mriki nggih ngoten karo ngantuk-ngantuk engko nek mangsane klotek-klotek melek ngobrol-ngobrol suwe oh mboten napa-napa sing penting niate ngibadah oh karo sing jenenge selapanan walaupun kadang tesih kathah butoe kok nggih Bu ya selagine ijek urip mesti buta nek wis pengen leren butoe ya ndonga muga-muga cepet kan ngoten maksude ya oh silaturahim mau tak ceritake saene kepanggih sowan langsung mboten namung lewat HP krana nek lewat HP niku kadang wong sok salah paham. Nggih, kadang-kadang awak dhewe ngomongi alus, kono sing maca kok nyentak-nyentak. Soalnya mboten krungu langsung. Bahkan enten cerita, cobi jenengan buka HP antarane huruf T karo R lak jejer. Pas pertemuan keluarga ana Pak Dene mending ngene. Nduk, domongke bapak ya. Pak De ora iso melu kumpulan wong gek ra penak awake. Karo ponakane mau dibales lewat WA. Nggih Pak De, muga-muga cepet jane ajeng mari. Ning krana R karo T jejer. Muga-muga cepet mati langsung 20 panggilan tidak terjawab saka Pak Dini. Loh niku berarti maksudnya nopo HP memang bisa mendekatkan yang jauh tapi jangan sampai jadi menjauhkan yang dekat. Bebojoan jejer sing kene drama Korea sing kene ngeslot Masya Allah. Wis muga-muga do diparingi selamat donyane, selamat akhirate. Amin ya Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Sareng. Hasbunallah. Ni'mal maula. Hasbunallah. Ni'mal maula. Sekedap tak mireng saking ibu-ibu riyin mumpung dereng rampung pun ajeng meh rampung niki coba ibu shollu ala Nabi Muhammad sareng hasbunallah hasbunallah jos sakniki bapak-bapak sedaya monggo sing rumangsa lanang pokoke nyuwara. Shallu ala Nabi Muhammad. Yo hasbunallah. Hasbunallah. Kedap tak tanget niki nada kalem napa tertekan jane. Sareng-sareng nggih, cobi sadurunge ngangge musik pantun sik. Burung turi burung kenari mangkat ngaji rapi ambune. Jajal damburian kecut napa mboten kok teko muni wangi iki. Ya. Pengin sate duwene tempe ora gatekke dolanan. Hasbunallah wa ni'mal hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir Allahul kafi rabbuna al-kafi waswadna al-kafi wajadna al-kafi kulli kafi kafana al-kafi Shallu ala Nabi Muhammad. Para bapak ibu sedaya ingkang kula mulyakaken boten kraos niki sampun setengah gangsal. Masya Allah, muga-muga udane udan rahmat.
sedangune kula panjenengan teng mriki muga-muga pikantuk ngelmu sing manfaat. Walaupun ngaji kadang niku ana sing mudeng, kadang ana sing mubeng. Nggih to, tapi muga-muga tetep dadi ganjaran sing iso marake dadi dibukake dalan swarga. Muga-muga do diparingi istiqomah. Mboten istiqomah ramene teng tutupan tok mboten. Muga-muga tiap lapanan diparingi rame sing barokah. Para bapak ibu sedaya ingkang kula mulyakaken, semanten ingkang badhe kula aturaken dhateng panjenengan sedaya. Sadangunipun kawula matur wonten ngarsane panjenengan sedaya tentu kathah kelentunipun estu nyuwun agunging pangapunten. Donga kula panjenengan asring silaturahim, asring kepanggih kan nggih. Bodhoyo ketemu ping pira, muga-muga dadi silaturahim donya tekan swarga. Ampun kondur riyen tasih doa ingkang dipun suwunaken dhateng Bapak Kiai Rohmat Mubarok. Nek kula panjenengan kok kondur, panjenengan kondur dereng doa niku padha wae kok melu genduren ning berkate keri. Emane man rasido mampu pungko nggih. Muga-muga napa ingkang dados hajat kula panjenengan sedaya dipun kabul dening Gusti Allah. Amin Allahumma. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.